Selamat malam, Mbak Noni Apri. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mak Cangi. Weh, luar biasa, tak sawang bengi iki sing dandan dipol-pol. Lah ngene wong badhe panggih panjenengan. Luar biasa. Cek rene sik nyedak rene kare Mas. Tes pundi? Piye kabare? Sae, pangestu panjenengan pinaringan sehat. Kek kula niku dengu mboten panggih jenengan niku ora raosipun kapan ngoten lho. Mas Jati kok ealah kok sakniki panggih gek raos kula niku makantar-kantar keng griya dandan kula pol-polke pokoke nek sindet enom ayu wedok niku ora nggih meso. Sinden kok lanang tuwa dandan wedok. Diapotas. Nggih. Lah iya. Nesar nggo. Luar biasa tenan. Nyun sewu kula badhe miterang kalian Mbak Hesti. Nyun sewu Mas Tomik, Mbak. Nyun sewu. Ngapa ta, Lek? Arek ngopo kae? Mbak Hesti kula tak nyun pirsa nggih. Engko ndak kula ndarani wong paribasan mung nyandhaki dhewe. Kijat menika dados kijat menika dados dalang menika sampun pinten taun to, Mbak? Lho, mikewe wegah kok nyawuri kok. Pripun-pripun Kak Mimin? Pak Jat mika menika dados dalang sampun pinten taun? Oh, pun dangu sanget. Pun dangu. Dadi dalang wis suwe. Iya. Yeah. Ning ra iso ngemong rasa. Lah tegese ra iso ngomong rasa piye ta wong? Nek aku dibagekke iki ra ya wis lumrah. Jenenge wis lumrahe. Bintang ta menika wonten kalih jalu menika. Bener. Kok sing dialembono mung menungso apri. Ranjane sakit ta? Wilujeng dalu Mbak Mimin, Mbak Apri jamu mboten pinanggihkan panjenengan ra. Ngono ra ya wong wedok es mudeng. Kok Mbak Apri ayu cantik molek kan. Kok geleman bareng ki lho. Aku radio, apa rumangsamu? Aku nak koncipi kacipi kuno gage-gage. No sorry. Ya sorry lo, aku nak kena jenggotmu para pak. Arapu wujudku orang bejaji, nek ra karo mukhrime aku ya tak ati-ati awakku dhewe. Seniman ki saiki ya iso dadi tuntunan. Kamu dadi public figure, sak laku, sak tindak, sak omong kudu kebake ngati-ati lho. Kok ora seniman iki dene kaya pemimpin lho, pri public figure saupamane ngomong kudu diati-ati naton siji lan sijine apa ora uripmu manfaat kanggo tangga teparo kadang pamitan masyarakat apa ora aja mung gegehmu muktimu dhewe. Neng pek senengmu dhewe. Sabar. Sabar iki ora kene. Dek Mimin. Lho dalalah dadak klewok-klewok lho senengane tak pedot kowe ngono. Uang kok wah disawang kok temungkak ya, Pri. Mongko dhisik aku nek didhawuhi Pak Jatmi kaya paribasan rindik asu digitik gage-gage. Ning bareng ditanding-tandinge karo sing ngene iki to sakit, Mas, sakit. Wes eta, omongmu mau kudu diluruske lho, Le. Napa? Kok jare ro Pak Jatmi kok ora semuhrim ki piye? Kok kowe iki padha seseh. Nah, kowe padha le gembel dongkrak kok ora semuhrim. Oh ya, enek busine. Imbanipun sinaosa kula namung ngampil agemanipun Piai Putri, ngampil agemanipun Piai Putri. Bener, iya. Ning sak bisa-bisa tindak tanduk munomu ni kudu kebak ing pangati-ati merga wong wedok ki madrasah kagem putra turune besok sak upamane. Oh, ngono. Berawal dari lingkungan terkecil dulu keluarga, tangga teparo, kadang pamitran serawunge piye, ngono kuwi prinalarmu. Aku arep wujud kurang bejaji intelektual nduk, Duk. Dadi meletik meripate. Meletik meripate ya. Kok meripate? Apa? Dadi jiwa panggung karo jiwamu RRI iki wis beda ya. Lho beda. RRI iki kono RRI ra nggon rekaman. Rekaman radio. Karo nggo pentas wayang, pentas ketoprak ngono kae. Iya. Lahanmu. Angger krungu RRI kok sing ngendang kok mrindinge apa ndek sejarah to, Mas? Sak ngertiku kono ki tinggo papan paribasan oh gladi seni, gelar seni sak ngertiku. Lah iya. Imbane kaya medsos, medsos nggih to.
medsos kuwi dienggo kebaikan, nggo informasi, tukar pengalaman, tukar ilmu ya ana. Ning tok nggo buka aplikasi sing ora bener-bener koyo aplikasi kecelakaan barang kuwi lho. Apa? Menicet anu apa? Aplikasi sakit. Wis dadi gumantung koyo aku ayu. Sing nggo tak contoh aku bae, nek nggo nyontoh wong liya ndarak. Aku ayu. Ayu. Ayu ki tak nggo kanistan apa ayuku kanggo kemaslahatan. Nggih. Yeah. Upamane kamu ayu, oh aku dadi model kaya nduk sing saka Wonogiri iki. Ayune berarti kan untuk kemaslahatan, dienggo mamerke produk. Ning nek ayuku tak dol murah, kuwi rak ayu nggo kemaksiatan. Biasane nyelawe to lek. Dhisik. Piye kok keru. Bakune suwan wonten Purbayan mriki. Purbayan mriki. Ya ngaturke. Mugi-mugi penyanyipun Bapak Tuntas Subagyo. Pak Tuntas. Panjangkanipun saged kasembadan. Amin. Terus paringi sehat, amin. Manfaat kagem tiyang kathah mergo sebaik baru baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang lain. Uang diarani sugih, nek wis bermanfaat kanggo sak kiwa tengene. Diarani pinter, yen pinter iki iso numrapi. Ilmu semakin dibagikan semakin tidak berkurang. Bondo semakin dibagikan ketoke nominalnya berkurang, tapi nanti dampaknya itu malah ada tambahan yang luar biasa. Matematikane menungso karo matematikane Gusti Allah menika benten. Ra ngono. Ketoke ujute toto lahir berkurang. Berkurang nih. Berkurang wong cetha dienggo dana driyah kono. Selawe juta, kono 50 juta, kono 100 juta, nggo bantu jalan, nggo bantu fakir wis kelong. Ujute kelong nominal. Terlantar barang. Lah ya. Ketoke kulong, kurang, kelong kurang. Ning ternyata di situ oh, nanti itu ijol kesehatan, kebahagiaan, ketentraman hati, kemudahan didekatkan dengan orang-orang baik dan sebagainya. Amin. Ya nek memuji Bapak, kasembadan ingkang sakit kasembadan merupakan dacut panjangkanipun sakit murah kapi maliginipun kagem warga Sukoharjo umume umumipun nek Sukoharjo makmur kula sing Klaten ya melu Kemuman Pak nyambut janji arep nyambut gawe ndi dalane apik arep nyambut gawe ndi ketemu Pak Tuntas Subagyo Pak kula mimine Kang Suwanika Pak ngoten Pak Tuntas nek pokoke nek ndi Pak Tuntas ki dalane apik sing rusak dalanmu. Dalan ngomahmu arep nang omahmu. Terpak tuntasi luar biasa lho. Lah ngapa? Nek nggon UUD 45 kae to. Fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Dipelihara Pak Tuntas Subagyo. Dipelihara ki dhewe diarahke. Diarahke dhewe lho, Nduk. Aja turut dalan meneh. Ya ta. Kowe dandan wedok eto, nggih to. Ning padha-padha dandan wedok mungkin ganggu sampah masyarakat kalau dandan wedokmu diberdayakan. Lho, rak pida tapi diberdayakan lho. Menika diakomodir. Matur nuwun Bapak, janipun dinten menika kula jadwal suntik KB, janipun pun janjian kali bidan janipun. Lho, ning nek suntik Pak Ben iku rak kepentingan kula pribadi. Nek ngaten rak kepentingan bersama, kula abot kepentingan bersama. Suntik KB ngunyi Pak Ijaran ya, kok senengane kok. Buri. Lah. Iki ya boyongan kebo. Kiai Slamet, turunan Kiai Slamet. Atas yo percaya tidak percaya nyatane. Nyatane. Karo sesama manusia adhe kudu tresno. Karo kewan titah Gusti Allah adhe yo tresno. Karo tanduran sing ngekeki panguripan paribasané awake dhewe iso mangan paringi Gusti Allah lumantar beras jagung lak jak aku kudu tresno kabeh pamakhluk kudu ditresnani iya kabeh iki ciptane sing kuwasa aku ki ajane karo bojoku kancaku ngene tak tresnani kabeh kurang nek kancamu sing wegah ya gelem nek tak bayar lho kok mah bayar artis iki wong wedok iku duwe dibayar wedok perwira kok mimin kae geleman dibayar, no, wong lanang sing tak bayar.
padha lanange kok ora dibayar. Injih saged sowan matur sembahan mohon Bapak Sugem kula kala wau kirang ragi kirang sopan anggenipun anu kula salaman kedahipun kan laku dodok kula ragi jengkel nyuwun pangapunten semlang nek gogok anu meledos. apa nih latu-latunmu? Latu-latu iki rak gedhe gur neker kok nek. Oh. Aku mau, foto neng kolam renang to pri, kan aku yo rada risik lek kusuan rene rada risik. Dadi gelunganku tak copot sak aku tidur telentang neng kolam renang samping kolam renang ngono kuwi. Terus nganggo apa nek kowe neng kolam renang? Dadi wong-wong malah mboten nyedhaki. Malah iwak-iwak iki do mriciti gudheku. Oh alah, ternyata wong ayu ki mung raine tok. Aku duluhe HP ayu atine. Sing baku rak kuwi. Ngaturaken panglipur Mbak Limbo. Iya. Iki anu Mbak Mimin, Apri. Mriko tikus piti saking Karanganyar. Karanganyar. Nyesaken podang kuning. Ngaten. Podang kuning. Iya. Pipenake dibawani sik. Enci. Siap. Kula nyuwun Dimas Panut ingkang bawa. Ayo Pak D Ipan. Ayo Pak D, kene. Tak jejerke karo. Kene jejer bojomu. Nah, Mbak Amin karo Mbak Apri. Ayo kepala jumeneng. Jumeneng. Iki role iki sampeyan. Roll on. Iya, roll on. Obat kelek. Kene. Iki mumpung dopre kabeh nglumpuk kene. Iya. Aku golek dina iki manut Mimin kuwi kok. Iya lah. Wis lamu kapan ya. Penyan kok ngendi kok. Piyai kok. Lah ya 30 dina kok ora arek selane. Iya. Lah kula menika kula jadwal. Wayahe nyambut gawe golek duit kapan? Wayahe srawung tangga kapan? Nyelakke ngibadah kapan? Nyekar wong tuwa kapan? Bekti karo bojo kapan? Bekti karo Mas Panut. Iya dale. Sungkem kula, Mas. Kok sabar ya kebak wong barang kok le. Wale. Menapa lepat napa pripun jenenge arep paribasan kula ki artis kondang. Ning imam keluarga menika ora kakung laki-laki apa mboten-mboten sarus iki kula menawi kula sungkem kalian panjenengan kan. Kek wingkule gagal rotak ndas sendi yo. Iku sirah todo sirah bentik. Niki gandeng le sugih ning jenengan. Nggih. Kudune sungkem malah kula. Mboten ngoten. Dengkul iket-iket kakung menika kedah imam. Wong wedok ora erang parbasan malang kerek karo piyai putri, piyai kakung mboten pareng. Berarti wong lanang ki kudu disayang. Disayang. Kudu dimanja-manja. Ya gak kene disayang-sayang no. Coba kaya ngapa? Kaya ngapa? Ranah pribadi ora tak share ning nggon umum kok, Pri. Halo. Aku sambi ta. Ning nek kono meksa ya ora apa-apa. Jane ranah pribadi kok ora perlu di share umum. Mana yang perlu dipublish, mana yang kita keep untuk keluarga kita sendiri. Padhe Panut. Mbak Sal diambung lek mek suarane mak keratak ngono. Lah jenggot petok jenggot iki. Kula gumun, gumun kali Dek Mimin niku. Piye? Gumunipun Gus Putih babakan menapa? Penyanyi kondang kok ngambung aku ambune ting klenyit. Lah menika kesalahan panjenengan. Raden wong wedok do nganggo parfum sing apik didandani men endah satemah lawan jenis menika melihat katon tergoda. Ini nek kula pancen tak gawe ting klenyit wong lanang men wedi nyedak wegah nyedak dadi kula tesih kejaga kesuciannya namung kagem panjenengan Kang. Walah. Wong wedok kok kecing, wong wedok wujute kok ngeten, rak wong lanang do gila kalih kula. Kehormatan kula tetep butuh kagungan panjenengan Kang Mas. Wong padune bar mangan batang kuwi tek Mas. Kawiwitan bawanipun podang kuning Pak De Panut. Podang kuning lagi engko sing kepareng ngelaken anu tak golek kencan. Nggih, sinten? Iki si sapa ki? Sinten? Enten aku nganti lali. Enten Mbakmu Fuida. Jiro lupa. Siska, Mbak. Galuh. Galuh.
terus Duk Hana. Hana saking oh anu Dik Hana sih iki kan anu bape request piyai-piyai kene. Ayo Hana itu adalah Mbak Wonogiri. Menika putranipun Mas kula Widodo Wilis. Nggih. Iki yo anak dalang. Aku dhisik jaman nang dirusak tukang son yo ayu kaya Hana ngene iki lho. Engko kono yo menik-menik irungku yo blarak semendhe. Kosek to. Lah terus diusak asik ning galengan terus dadine. Diusak asik ning galengan iki terus apa tukang son iki pas mendem opo piye? Ning sanes tukang son iki nggen kula mriko. Kene tau pindho, Ding. Malah pindho. Apa ke kuat? Halo. Tukang ison kaya jalo. Pindhoe kudu onek-onek kae. Sak kebo kalo. Dune onek piye, Pri? Mbelek nggone ra petuk. Ayo Pak Dik Panut. Enggak, Pak Dik Panut. Yo Nduk Hana kan jenenge ta, Nak? Yo. Dik Hana. Iki request-e anu piyai-piyai kene. Iya. Eh, dicoba sih. Ngagung-kagungan kula kan, Mas. Oh, wes. Nah, yo, dan. Nadyan wujud temung peksi. Agawe talining prontong. Nggih nyekeun nyuwun donganipun Mas Dalang. Nggih. Sedunting lair caos pangripur jroning paton nyuwun pandonganipun. Muga-muga anggen kula dedhaupan kalih Dik Mimin sageta enggal pinaringan putra. Ya dikae anu no Mas, apa monggang kae anu Mas, monggang sik no. Oh, anu monggang sik. Yo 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 kaya apa yo yo. Kok senyondro Pri? Ayo, ayo Pri. Lah menika to warnane temanten kalih. Engkang kakung kawis tinggal. Melampahipun kadyasa yang anyang-anyangen. Cik, cik. Engkang putri. Kadyasta macan luweh. Nanging katingal radi groyok. Ketinggalipun menika kok tanda-tanda stroke. Nah, gula mendalik. Repepeh. Repepeh. Candra, Candra, Candra. Candra. Min. Pri. Temanten saya caket lampahira temanten kekalih. Maju. Dalang apa ya iki? Balang apa ya? Balang gantal. Diandemno bathuke lho. Coba. Iki anu suruh kang matemu rasane senajan beda lumah lan kurepe ning nek digigit padha rasane. Temanten kekalih samyang balang gantal. Ayo kena. Ah, sakit apa? Rahim Dedek ya Allah, saya kok ya mesti golek kancane ora. Rahim Dedek kesakitan Abang. Saya caket lampahira temanten kekalih. Temanten kakung sungkem marang temanten putri. Lagi sugah wedoke kok sugah wedoke kok. Sing bayar tukon sing wedok kok iki. Lah, kono ki Mas, rada ngiwo sithik. Lah, lah, lah. Kleru kegeret. Kok kegeret iki opo? Kleru kegeret. Malah dijambak. Wong sungkem kok dijambak. Terus acarane apa meneh kuwi? Bar sungkeman. Pi anu midandok. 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 Iya, midandok. Kok ndoke sing wedoki piye to, Pak?
temanten putri miji i ampianipun temanten kakung. Nah, iji kok karo wudu. Emang padasan. Wis minta wiji dadi ya, misan. Yes. Ditampani ngateni. Nah. Pengilis. Jenengan mendel mawon meneng wae. Aja melu mubeng. Nganten kok angel-angel men ta aturane. Tumuju ing tilam pagulingan. Ade terus turu, Mas. Terus manten kekalih tumuju ing Sasanalaya. Ya gak. Eh apa jenenge kae? Tilam pagulingan iki tempat tidur kok Sasanalaya. Singgon pajangan kuwi lho apa kae? Wis gak MC-ne remuk kok. Ah, Sasana Rinenggo, Sasana Loyo. Wis bubar kok nang Sasana Loyo. Wis Sasana Loyo. BR kurung lunas kok nang Sasana Loyo. Ya walah ya. Ayo manuke eh, podo ya Kang Adi Luhung menika aja ngantek punah to ngantek menika. Nggih, ada temanten. Wayangan lan sak piturute kearifan lokal mriku ampun ngantos ical saking Bumi Nuswantara. Amargi menika ingkang saged bentengi kalian paham-paham ingkang boten jumbuh kalian kapribadene bangsane dhewe. Menika budaya mriku saged dados filter kagem melebetipun budaya ingkang boten jumbuh. Jan pelawak cerdas ini orang. Sukimin orang. Sing dibanggakan apa nek ra budayane dhewe. Luar biasa. Lagi ya lagi anu iki Sukimin iki. Monggo Pak Depanut. Yo, bajuke. Wosu wenggon kulum ana. Jenar epo bunga hing ang dikung nyanding bisa dadi tombol.